Iya nduk, tak pangestoni ya nduk lek mau make ndang bubar. Ndang bubar lho. Ya kudu sing sabar ngadepi bojomu ya nduk. Sing sabar. Bojomu kaya rada kasar. Manut karo bojone. Manut karo bojo ya nduk. Aja pisan-pisan kowe wani karo bojomu. Aja pisan-pisan kowe wani karo bojomu. Oh dia kayak wedus malah. Kene. Bapak. Matane picek. Putra Kanjeng Siro. Lho lah sakne klambine iki, Mas. Werkudara nggae kaos. Pak, masuk angin Pak aku, Pak. Ora. Totalitas. Total. Ini. Kok iso ngene lho. Ngene lho. Tangane piye? Ulu kurung tak kerik laku isin. Ora apa-apa. Ora apa-apa piye. Totalitas Werkudara ki. Dua-dua lho, Mas. Mas Yudo karo Mas Andi TB. Yo, katuran minggah panggung Mas, rak dadi pengarep-arep dados. Kowe aja sumelan wis ngakura kangalilan ibarat kaya kotaku Jogja kowe cen istimewa ibarat kaya kotaku Jogja kowe cen Istimewa. Ya. Istimewa Pak Minto. istimewa mergo awake dhewe panggih karo dalang sing lagi viral. Wah, kok iso Pak Minto iki saniki jenengan viral, Pak. virale nggon ndi? Oh ning orkesan dangdutane Pak Minto viral. Kok iso? Sampai digesengkan to ganjel. Iya. Jenengan lho Pak niku, Pak. Iya, Masa kuwi tone pancen Pak aku. Minto. Jenengan iki. Ora ana kok ndik ganjel ndik. Mboten ngaten to ganjel to. Iya. Luar biasa niki. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah saged panggih wonten ing Desa Kalangan Pak Minto nggih. Iya. Sowan wonten dalemipun Bapak Jenot ingkang sapa to? Kowe musik iki sini. Pak Kadeni, ngapunten. Undangan ki diwaca to. Pak Kadeni. Pak Kadeni Sarimbit Ibu Titit Kristiani. Ya, Bu Pak Titik. Kadeni iki nek gak salah juragan sotil. Heeh. Bu Titik niku guru Pak nggih. Ya. Wah hebat selanang bos hotel sing putri guru. Wah. Wis Wis pokoke nanggap Pak Minto sinden yoga daglane serang entekno sotil rong truk. tenan Mas, iki disembadani kabeh Yudo. serba istimewa. Istimewa ki kok penonton malam hari ini mulih digawani sotil loro-loro. Gawani sotil piye wong petung jelimet era mok. Loh, ampun ngaten to Pak. Lho, ngaten teng griya kula niku. Pripun? Ngapunten Pak Minto jane kula niki mboten niat wayangan mung mboten duwe napa-napa. Kuwi kancane sing gender barang kuwi. Karo Mas Jarno. Para Pak Kadeni niku piyayine wonge rendah hati Pak. Sanggite pancen ya ora gelem Sanggite pamer. ngoten niku ora gelem pamer. Asline kenduwene kathah, asline sugih, tapi ora diketok-ketokne. Ini bukan semata-mata untuk diri pribadi ning nuruti warga masyarakat dimen bisa ngrasake kaya ngapa to ndelok wayang ngono. Lah, Saestu Pak Kadeni niku piyantune niku lembah manah, Anteng. sabar, meneng ora tau rasan-rasan. Saking menenge tanggane lho ora ngerti utange Pak Kadeni pira, Pak. cengengesan rumangsaku. Tapi yang patut Acungi jempol. diacungi jempol malam hari ini bahwa penonton hebat luar biasa. Oh iya. Warga masyarakat Desa Kalangan ini hebat-hebat Mas TB. Oh iya Mas. Guyub rukun, ora tahu gegeran, ora tahu tukar padu. Tur ya kompak le nonton wayang padha madhep ngetan kabeh. Lha iku lho madhep rono kaya. Endi? Oh iku lho. Nguyuh ngono kok iso. Kaya kan nyingkur padha. Milanipun beda karo neng daerah liya. Piye, Mas? Sok neng desa liya iki karo dulur ora akur, karo tangga ora nyapa. Tanggane tuku gelang lho atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku sendok atine gondok, tanggane tuku ceret lho mencret. Sapa wi? Daerah liya. Daerah liya, Pak.
Tapi masyarakat kene guyub rukun, ora enek wong maido, ora enek wong rasan-rasan. Tenan, Mas. Alah, nggon liya mesti ngene iki ngrasani sing duwe gawe. Tenan. Mitame jabang bayi titik kalau duwe gawe mantu wis sotone asin. Kuwi nek daerah liya, Mas. Daerah mine lho sawangan mine iki lho rasane bayuh mie apa kawat kae. Sambele kaya remason ngono. Mergo saking irine, Mas kuwi. Iri, pokoke wong duwe gawe, wong ewuh ning dinggon mesti dicacat, dipaidu. Wis ora ana bener Apik ya blas. dicacat. benere. Allah ya dicacat. Lah, niku lho, Pak. Mulane iki wis alhamdulillah sing rawuh ya akeh. Wah, Weh. aku nek sing kene iku rapate isih seneng lho. Iki lho, kaya wong di penjara lho Mas aku. Kok iso? Lah pageran kaya dipubengine kaya Kaya ning jero LP. Kaya narapidana. Saking akeh. Saking membludak Tempate ora pati bawira, tapi penonton sing rawuh semene akeh. terope apik terus to iki lho. Kuning. Iki Apa? iki biar separo gitu. Iya. Rumangsane kok iso. Namung saged ndedonga Pak Minto. Ya. Mugi tansah manggih kawilujengan katentreman lan kabagyan panjenenganipun Bapak Kadeni, mandhapipun dumateng temanten Sarimbit Mbak Rizka Sarimbit Mas Anang, mugi dadya keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Allahumma. Amin. Panjenengan sing wis luwih dhisik Nggih. nglakoni selaki rabi Betul. Mas Yuda Mas Andi Nggih. ketang sithik-sithik tuturana temanten demi kabagyaning kulawarga, demi keluarga sing sakinah mawaddah ki piye coba. Leres. Pak, nyuwun sewu kula niki mboten kok badhe tutur-tutur manten, ora arep gurone manten. Lah terus? Ning nyuwun sewu niki mboten kok nuturi tapi tukar pengalaman, Pak. Betul. Ora ketang mung sak klungsu ning melu. Lah, wong ya aku oleh ke omah-omah ku ya wis suwi. Kowe omah-omah wis pirang taun? Karo bojoku ana 50 taun, muga-muga He. Kowe omah-omah karo bojomu pirang taun? 50 taun. Lah umurmu? 30. Lah umur 30 omah-omah 50 taun sing 20 melok sapa? Nerusne pakku, dadi gendakane pakku tak rabineh. Wah, apik Wong sih anu, Mas. celutak ngono kuwi modelmu. Dadi Mbak Rizka Dwi Rustikarini kale Mas Anang Dwi Anggara. hebat. Niki nek pengen dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Nyuwun sewu Mas. Apa? Sampeyan khususnya Mas Anang kuwi kudu ngedoi mie sing akeh telu, Mas. Wih, biya cok karo bakul mie kowe kok iso. Oh, dadi wong iki lek omah-omah khususe temanten Ah. kuwi ora kena mangan mie sing cacahe 3. Wong mie kuwi enak lho, masuk gak ento dianu ki lho kok kudu ngedoi ki lho. Iki wong loro sing dirembuk kok badokan itu lho. Lho. Mie Lah niku mie iki boten- lek ya jelas panganan to, Mas. Boten mie panganan, Ana pop Pak. mie, Bu, ana sanes. Indomie. Sa- Ana Sanes. mie ayam. Ora, Mas. Lah Mie- kon ngedoi mie telung perkara. Mie sing kudu diadoi ya kuwi sing mie pertama sing kudu diadoi. Apa, Mas? Ya kuwi mie suwi mara tuwa. Kuwi ora Oh, entuk. ha-ha. Mergo wani karo wong tuwa Gusti Allah sing katon. Birul waliden Lah. ora bekti karo wong tuwa. Betul. Kuwi mie sing Al-jannatu pertama. tahta aqdamil ummahat. Surga telapak kaki ibu. Betul. Apal aku. Sampeyan iso dalil berarti, Pak? To ganjel. Oh iya lah, Rumangsamu iso ning nggur ganjel ngono apa piye? lagi ikrok loro kok iso dalil. Rumangsamu. Kuwi mie pertama, Mas. Mie sing kedua, Mie sing kedua sing kudu diadoi ya kuwi mie jeti bojone tangga. lah dalah. Niku ora entuk, Pak. Sebabe Mergo dosa besar termasuk perbuatan zina Lah. dilarang agama ya dilarang negara. Betul. Lah, salah mungguing pemerintah, dosa mungguing agama. Lah kuwi Lek Mas. eruh, Lho pripun, Pak? lek eruh, lek ra konangan. Sampeyan iso ngomong ini dadi sampeyan kulino mijeti tanggane sampeyan ya. Lurah celutak sampeyan ternyata selama ini. Ora ngono. Lah nyapa bojone tangga dipijeti nyapa? Lah nek panjenengane iso mempunyai keahlian mijet Lah. tanggane njaluk Aku tulung. punya keahlian terapi mijet. Ayo. Nah, Sampeyan iso tenan. Bisa. Loh, lah nyapa mestine sampeyan iku kok dalang, nyapa ora buka dukun pijet ning Dalang iki lek sampingan to, Nak. sampingan. Oh, sampeyan ki dukun pijet to ternyata. Lho piye to? Oh. Ngalah-ngalahne kadir aku ning kene iki. Jadi ning omah ditulisi. Apa? Minto Darsono dukun pijet mara jengat. Apa enek? Lurah mereka dukun pijet. Kuwi mie sing nomor 2. Ah. Lah mie sing nomor 3 Mie nomor 3 sing kudu diadoi iki penting. apa kuwi? Ora entuk mie susune rondo sing wis tuwa. Kok Iso iso lho? mlebu rumah sakit. Lah kok mlebu rumah sakit? Mergo ngombe
susune rondo sing wis kadaluwarsa lho. Rentuk Cengengesan kowe iki rembugmu omongmu sak klimah dirungokne wong sakmene mbane ora masuk belas. Tontonan ora gawe tuntunan. Pak Kadeni iki terkenal sebagai apa? Juragan apa? Juragan sotil. Cukup gawe contoh sotil. Irus, serok, panci. Nek kanggo kuwi kanggo nuturi wong iki kenek. Kok iso Lho, lho. aku kok padakne. Sotil. Sotil, so sebagai wong urip kudu gelem sedekah. Til wong urip aja cetil. Kuwi lho. Kuwi lho kowe. Dadi wong iki lek iso Sodak. sanguwa sotil. Ha, sotil wong kudu sing sregep sedekah. Awit wong sedekah kuwi ora roboh saya bakoh. Tur wong urip aja nganti cetil, aja nganti medhit. Ibarate kaya wong mangan. Wong cetil ibarate kaya wong mangan. Kok iso Mas? Nek mangane akeh, metune akeh, sehat. Sehat. Mangane sithik, metune sithik, Sehat. Tapi nek mangane akeh kok metune sithik, kuwi jenenge kecerit. Wis mesti ana penyakit kuwi. Penyakit Oh, dadi wong cetil padha ibaratnya diceluk pecirit Mas ya. kecerit. Wah, nggih. Nggih ngaten nggih, Pak minta kecerit. Bapak minta kecerit piye? Lah ora tau ditambahi belas. Rumah sampun. Kuwi nek sotil. Sotil. Lho, teko apa meneh kowe? Irus. Wong urip kudu ikhtiar, kudu budidaya. Rus aja ngurus marang milik ing wong liya, aja ngurus marang bandane tangga. Kuwi lho rungokno kupingmu. Sampeyan rungokne Pak kuwi, Pak. Kowe kuwi lho kok Pak iso. minta barang lho. Irus, apa meneh? Terus mau Serok. Serok. Wong urip kudu sregep, rok aja nganti plerak-plerok karo bojone tangga. Oh, tidak boleh mata genit. Tidak boleh mata keranjang utawa mata pikulan. Lho kok pikulan iki Mas? Nek keranjang karo pikulan kan dipikul. Oh iya. Wis sampean rungokno Pak, aja nek ngawasi wong wedok kurang apa busrine iku apa kurang ayu. Angger sinden anyar dilirak-lirik jaluke nomor WA. Kok keri-keriane terus meteng lho. Sapa? Aja ngene kuwi, Pak. Sapa? Pak Minto tak tuturi itu lho. Wong kelakuanmu dhewe ra bener kanca nukuri wong liya iki lho kok iso. Ben muni dhisik mengko tak wangsulane dhewe. Sing terakhir apa mau? Panci. Panci kuwi apa? Panci pan kuwi panutane mung siji ya kuwi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sak panci-panci ibadah kudu ditindakne. Pak Kadeni kok padakne. Kowe iki piye to kowe iki? Aku iso ku mek parut. Parut. Parut kuwi tegese aja geman sapa ning gurune pasar unut. Kuwi apa? Lah kuwi tulodo lho Mas. Kok tulodo? Lho, saiki nyuwun sewu lho Pak nggih. Heeh. Jenengan wong lanang ku wong lanang. Betul. Nek awake dhewe sapa ning gone komplek lokalisasi. Kowe iku ra krasane awake dhewe kelangan patang perkara. Siji ku mergo kurang imane, loro rugi kesehatane, telu wong lanang sing kapusan, papat wong lanang sing bodho. Lah kok iso? Kowe mlebu rugi imane. Kok iso? Kowe ning kono wis nglakoni dosa besar tuminjak zina, kuwi termasuk sing dilaknat Gusti Allah. Mlebu ning gone Lokalisasi. Sing nomor loro, Rugi kesehatan. kok iso? Kowe mlebu kono, kok kowe iso kena penyakit kaget. Apa penyakit kaget? Ait, Lah kok iso? kaget. Hei, Ait. Oh iya ya. penyakit Nah, kaget. terus. Telu iki wong lanang sing kapusan. Kok kapusan? Kuwi biasane germone mucikarine ning jaba. Heeh. Awake dhewe liwat Blantike. Blantike disapa? Mas Tanjung Perak kapale layar. Apa wi? Monggo pinarak barange anyar. Anyar nek ning kene padahal wis kanggone gune kono-kono wis ping pira dikne. Lah ya ning kono-kono wis tahun-tahunan. Lah, Heeh. kuwi kapusan. Sing kepapat iki sing parah. Kok iso? Wong lanang sing bodoh, wong lanang sing pekok. Wong lanang sing goblok. Sing goblok. Kok iso? Bayangne, kowe ning kono ndadak jamu dhisik ngetokno keringet ngetokno tenaga, sing wedok ning isor mek nampa dhuwit. Kowe wong lanang sing bodoh kuwi. Aduh. Sik. Wong jenenge Mas Yuda. Nggih. Mas Andi nuturi wong sing saba lokalisasi iki wong sing lanang sing bodho, rugi kena penyakit. Nggih. Lah wong aku lho waktu nyangawi iki liwat guyangan. Lah kok kono karaoke lho ning guyangan iki. Lah, Loh, aku rono kan marani sampean. Lah iki karaoke nang kono ora isin nek konangan bojomu. Ya ora karaoke ora konangan bojomu kowe padu karo bojomu, geger karo bojomu. Ora mungkin arep geger. Lah kok iso? Lah sing dadi purel bojoku dhewe kok, dadi aku aman. Amin. Amin, Allahumma amin.
Kowe kancane seneng ya bojoku arep karo sampean. Nyapa ra seneng. Ning yo disyukuri momo bojomu dadi purel. Kok yo menambah ekonomi untuk kamu kok. Lah iso nambah income. Lah, income. Income pemasukan kanggo awakmu. Iki piye to iki? Kan nyenengke wong liya bojomu yo sedekah ta. Sedekah piye? Iku ora sedekah jenenge. Didol ngerti ora? Lah sing ngomong lek sampean bojo sampean dadi purel sapa? Sing ngomong sapa? Loh, guyon Pak, guyon. Guyon kadung diamini kok. Ora Pak. Mulane wong ki omong sak omong, omongan kuwi donga. Iya, Mas. Omong tembung saklimah tindak sapecak jumangka ing suku mlebu metune napas. Kuwi niatono kanthi ngibadah. Nah, contone kaya Pak Kadeni, malam hari ini ki diniati ngibadah menghibur warga masyarakat kene. Bener Mas, mulane apa meneh sing diaturke Mas Yudi mau sedekah. Nyuwun sewu Pak Minto. Ya. Sampeyan iso niteni apa ora? Apa? Wong sing sregep sedekah karo ora. Piye? Ben ceklek gunungane. Ora apa-apa. Aku ora bangkonan ora apa-apa, Pak. Kowe iki macak apa? Mudin lho. Apa enek dagelan kok iso nganggo kopiah lho? Lah mosok blangkon centel gunungan kok. Lah nek kowe ya nuwun sewu, awake dhewe bengi iki kan menghibur warga masyarakat, utamane kanggo temanten. Betul. Paling ora rakitang mung sethithik tutur kanggo temanten, ora mung tutur tapi pelaksanaan dan tindakan. Awakmu kudu iso. Mas piye makon piye Mas? Awakmu ibaratnya kaya manten lanang, kowe kudu duwe gandengan manten wedok. Ibaratnya kowe iki dadi Mas Anang, kowe kudu gandeng karo Mbak Rizka. Lah Mbak Rizka ki pilihanmu, jodohmu piye carane kowe omah-omah ben dicontoh karo Mas Anang. Monggo Mbak Rizka, kula aturi munggah teng panggung. Kowe iki lho contohnono, kowe iki lho ibarate. Karo sapa? Ya golek. Wah, entuk milih niki, Pak. Oleh, wis pilihan sing Jane ndi. aku pengen milih sing iki lho. Kopiahe sapa iki dibalekke lek ngambil kopiah. Sing iki balekke. Ayo. Wah, ngambune Mbah mbok ya diumbah to lho. Sing salah ya kowe kok iso. Dingge nggih. Dinggo sing apik, Wis sirahe kaya neker. Ora gelem nganggo Sira lupat mo. mosok gak krasa ya. Jadi lho kuwi blangkon apa takir? Piye? Lane Mas. Piye? Permasalahan aku kaya wong ning desa kaya disegani ngono lho. Kok iso disegani? Ndasku dikei upo kabeh karo sego iki lho. Mbok sak lawuhe karo sambel. Lah ya mengko bar iki. Ben wedangen ngono. Lupat. Iki Mas. Lho, oh pilihanmu sing kuwi to sing Ya. tengah pilihane. Aku sik Apa-apa wis tepung ayake. Apa-apa nek sing tengah ki mesti penak. penak. Urung karuan. Lho, kok saged? Lah ya urung karuan. Menak sing tengah. Sampean rabi sing digoleki sing ndi? Pinggir. Wong sak urunge nengah ya minggir sik kok. Alah tetep menak nengah. Bar nengah. Wilujeng dalu Mbak Punjul. Wilujeng dalu Mas Yudo. Seger waras sehat nggih. Nggih, Saged seger dugi waras. wonten ing mriki. Nggih. Piyambakan apa kalih? Kalau mau kalih rencang-rencang. Kalih rencang. Dipun derekaken kalian Mas Aris. Anak bojone lho, Pak. Alah kok iso modele. Isin Mbok profesional. Piye, Mas? Profesional. Nek ning ngisor sampeyanku dianggap sepasang suami istri kuwi bojomu. Nggih. Tapi ning dhuwur panggung ngene iki kowe ku milik umum. Oh, lah Mas Aris kuwi duduk bojoku. Ora bojone. Bojone Lah, iya. kancaku. Lah mesti hal-hal pribadi jangan dipakai begitu, ke atas nggih. Harus panggung. Di atas panggung Profesional. profesional nek dhuwur berarti Plat Milik umum. kuning. Monggo ingkang ngersakaken kula niki milik umum. rada nengah kono lho kok ben dipangan cah mendem-mendem kowe kok. Malah ditawak-tawak. Tawakne Lah jarene kan milik umum. Ya ora sayang mesti awake dhewe iki gambarne katresnane manten sakloron. Ibarate kowe kaya Mas Anang, Mbak Punjung kaya Mbak Rizka. Mbak Rizka. Terus karepmu? Karepku ya aku pertama Andon katresnan. Andon katresnan. Saurunge dadi manten kan mesti wong pacaran. dhisik. pacaran dulu. Oke. Kamu ke sana sayang? Oh iya. Nganggo musik apa ora? Aku ora pengen atau kok gundulan ini ya. Pas aku koyo Nah, kurang ya, Mas. gagah lah wujule. Kurang wae anu sampean sing Ya golek gandengan ngono lho Mas. nganggo apa, Ndang? Pengen nganggo apa? Iso tak golek sih, Mas. Apa iki? Ndang kok iso. Sangu properti saiki. Oh, Lis, kancane ono anu Mas Andi. Ya iki lho sing digoleki polisi nggih niki. Ya, heeh. Nggih niki. Apa? Awakmu ya iki sing digoleki.
Wah, jelas iki. Kok saya lho? Teroris. Paling Mas. Dinggo ning dhuwure lho, dinggo ning dhuwure ben kaya wong Cina. Loh, tapi kurang gagah lho Mas ora duwe kumis. Kanggo Nek kumis rambutnya ta, dawa, gak ana ora duwe kumis. kumis ya kurang gagah no. Kok iso? Tempe Komisi, diiris mengos, dikomisi. kacek selawe milih sing brengos. Nggih no. Kok Mergo iso? brengas kuwi marai keri. Marai keri-keri piye ngene lho. Dadi Heeh. aku nek gak nganggo brengos kaya diambung lele. Keri-keri gimana? Mau senenganmu sing brengos ta, Nduk? Brengos sing kandel. Sing brewok ono Lah kae iya, lho Mas. ngono. Aku dadi wong wedok iki dirabi Mas Andi emoh. Mah, Wis ora brengosen, raine nglengo. Nah. Aku ketok ganteng ya? Ganteng, engko nek nganggo brengos Kok ganteng. bariki tak kasih. Kok nek bojoku mesti pangkling ya? Iya. Engko dikasih apa Nduk Njung? Tak kasih sesuatu. Ngono apik kok diparingi. Nggih. Tenan? Iya, iya. Pak, aku bagus ora, Pak? Bagus. Bagus. Bar iki selfie karo aku, Pak. Bagus. Kaya kucing Masa anggur. omong aku iki. Kaya kucing anggura. Manut to aku to, Mas. Alise wis kurang kandel sithik alise. Iki godheke iki urung. Godheke barang. Ganteng lho kowe iki nek ngono. Manut to aku. Aku tak sayang lho. Manuta to manuta. Yo brewok yo. Alis. Alise. Yo kudu sing ganteng ngene. Karo matane sing kiwai culeken. Hei. Gak maksudnya ben rada sipit sithik ini lho. Terlalu blalak-blalak gak apik. Yo entek Pucet lho Mbak kuwi kudune dikeki Sik, pemerah. sik, Pemerah sik, iki sik. lho ya, pemerah. Sik kok Blas on, di blas on. Iki kan kurang kandel lali. Kurang kandel. Apa ngene sesuk raine dicet. Padane patung aku ganteng tenan ya. Ganteng lho, Ganteng ya Mas. Saya iki meneng ae to apik iki apik. Wis. Ya, kayak ono anu ya bathuke. Ki abang apa Bathuke koyo anu Iya, Mas. sik, avatar sik. Kayak Bathuk pidian apa kowe. meja kuwi? Nganggo gajan, kita lipeni barang. Mripate kurang ireng Mas mripate. Dadi disawangi ben ketok blalak-blalak ngono lho. Tapi kok nggo tisu basah ora aku? Tisu magic. Ngene lho. Wis. Tisu basah genek eneke. Ora usah nggih tisu kuwi enek nggih lap debok ngono kena nggih nglapi kono. Allah Mas Andi. Ya ampun Mas. Ganteng tenan. Ya Allah. Wong kok ganteng nek kaya ngono. Ganteng. Peyuh jan. Ya dikudang. ganteng ta? Dikudang. Wong kabeh padha pangkling ngawang kowe padha pangkling. Apa ya? Pengen Ya. wong-wong iki kabeh modele pengen ngidoni lho. Loh, dadi aku elek. Api mesti nyidam ngono lho. Ganteng Mas kok wong kok gantenge koyo ngene tangkeong. Kuntil. Kok kuntil barang? Dek nek kuntil gak duwe, dek duwene. Pak, aku ganteng, Pak. Ganteng. Asih. Oh iya. Ala geyang Mas kentil. Geyong Mas ala kentil. Geyong Mas ala kentil. Geyang Mas Kentil. kentil dudu pentil. Nek jare kapok kok anjuken nek la geyong kentil. Geyong kentil. Kentil. Nang batu liwat dampit ketoke mlebu jebul dikempit. Apa? Ketoke mlebu dikempit ya apa? Anu nggawa buku, Mas. Buku apa? Buku dilebokno tas kawit disempit gini, Mas. Loh. Kudu paling. Sumpah, Mas. Ayo, Tang, dirayu. Kok kaya bokong lho iro. Apik lho, nek ngene kaya wong, tapi nek madhep rene lho kaya bokong kethek lho. Tang, Anu G. wedan. Jawa nada barang njaluk. Lho, kowe iki lanang goblok kok iso ngene-ngene. Lanang sing gagah lho, Mas. Gagah ra iso. Hah, Ya lah ngene kok doyan mangan Sing ndi? Sing kayane. ireng apa sing putih? ya sing awakmu to. Aku kan kamu kan Iki sikap Apa karo nggonku Mas iki Yudo? aku iki wis rumah tangga wis suwe, kowe kan lagi. Aku putih-putih karek di anak kaya ula weling. Dadi ireng putih. Karuan padha irenge kaya ula luwuk. Ula lu. Adik kan luwuk ya? Ula luwuk nek dieko piye, Be? Ula luwuk.
Ge Mas, ge. Wis kalau. Ngomong Asik. njalukmu, Dik. Alah, Mak. Ayo bubuk. Wong nek kencing manis sih cara hawane ngantuk ae ngono. Ngantuk, dadi enggak genah ya Ora Mas. genah wong kencing Manten manis. anyar ngene iki, Mas. Manten anyar. Ngomong njalukmu piye? Asik. Lah gak ngono iki bakon bayar. Bayar murah. Lah yo wis demek yo bayar. Tak turutane tak usahane. Gone sumpah kena model. Dek ini Mas. Dorene awake. Aku ra masalah. Nduk. Yen kon berjuang dhewe. Asik. Sing penting kowe bahagia endinge. Dik, Dalem, Mas. ayo. Tak pijeti kene, Mas. Yo pijit Oh, ono. kamu capek ya, Oh, iya. Mas. Ora bukan. Kuwi dijapakne. Capek, Juk. Oh iya. Oh. Enak apa enggak, Mas? Oh, enak. Tarik napas Mas. Ngeden. Lah, ketok ndase iki lho, ketok ndase. Bagep wong meteng aku. Wong kok malah glosoran. Lho jenenge percintaan to, Mas. Lah terus karepmu Lah bar percintaannya akhirnya ditemokne. temu sapa? Lho dadi manten aku. Sing dadi manten? Kowe Pak karo mboke. Lah terus Aku mantene, kowe Pak Akademi karo Bu Titi, Heeh. aku Mas Anang karo Mbak Rizka. Rizka. Oke. Dadi manten Duk ya. Jung, Ya, dalah. doyan kaya ngono ki. Kula nganu, pokok karo merem ya doyan. Lah lampune dipateni lak iso to Pak kok Pak ngono. Astagfirullahaladzim. Ndase diketok, diganti kacang ijo ngono lho ben nyenil no. Apa maksudnya? Ditemokne Mas. Ditemokne. Heh. Kono-kono tak Oh, tak MC-ne. kocak gua antar. Aturan. Betul. Lah piye to? Bojomu sing ndi? Bojomu. Aku iki bojoku iki. Lah nyapa ngejak aku? Lho, kowe mbokku. Iya aku ning kene. Kono. Tak MC-nane meneng kowe. Nuwun para tamu kakung sumawana putring kelenggan dalu punika. Sik, iki iringane nganggo toprakan. Kan mboten, kodhok ngorek. Kodhok ngorek. Wong temu manten kok. Oh, temu manten. Dawuhipun Risangat Maja ing kelenggan dalu punika yen Cinandra Panyayah cantuka ingkang punya jroning balumpang kodhok ngorek. Alah. Manten au ku lho. Wahyane mangsa kala dumawahing kudrat. Nalika semono ana sifat jalutan api wanita ingkang gebyur alaming madya ngancik alaming dewasa mestuti ila-ila jaring para kina. Temanten kakung lingak-linguk badhe nyolong pemean. Kita kowe iki dadi manten. Manten nyolong. Masa enek manten. Ya mlakune iki sing bergas. Mlakune sing gagah ngono lho goblok. Ora omone gagah. Gagah ra omong. Kridaning ati tan bangkit ngasorake purbaning pesti. Budidayane manungsa kirang sampurna ungkul garis kang maha kuwasa Allah. Bertanding dari sudut biru kalah 40 kali menang kali inilah dia Chris John. Kok malah arep pencador. Lho jare sing gagah. Gagah kaya ngene lho, kaya raja. Ketok le merbawani ngono lho, Mas. Ah. Posisine piye Mas posisine? Weh, dodol buka. Oh. Gagah. Dodol buka ini ya. Ya. Kodhok ngorek. Lumaksana lon-lonan temanten sarimbit minggah madyaning Sitinggil Binaturata. Tempuk ing catur netran daya nana daya pangaribawa sakali kumplawe astane kepareng hambalang tumiba wonten ing rainipun temanten kakung kabalang temanten minggah. Tak wapuk pisan kowe. Manten terus dadi bojo ya lanang lho. Sing nggih balang-balangan iki apa? Sabar Mas. Mas sabar. Biasanya kan Bandeman masa manten raine diantem karo tisu ya. Mbok ge boto ben bongko. Iki etok-etoke suruh, Mas. Iki suruh, gantalan ki etok-etoke suruh. Oh, anu to. Yo tapi nganteme ngene lho kalem. Ya ora kenek kok Ya iso. kudu banget. Sidop ora ki lah dadi manten. Iso Mas. Kodhok ngorek. Dadi manten angel iki. Mandhap samadyaning Sitinggil Binaturata temanten sarimbit. Lumaksana lon-lonan. Tumuli lumaksana temanten ingkang sami picekipun. Kok simpangan ya Allah. Lah piye?
ya langsung gapyuk rinangkul sungkem. Oh sungkeman. Temanten arsa gapyuk rinangkul kinempit-kempit sungkem wonten ngersanipun kwalik iki lho, kwalik. Kwalik. Sungkeme manten wedok. Aku sunate sing ngragati iki. Dadi aku bales budi ngono lho. Oh, kowe sing sungkem. Heeh. Temanten kakung sungkem wonten ngersanipun temanten putri Sakala, temanten putri Midak Ponang Antigo Hangi dekindhokipun temanten kakung kapidak ndokipun temanten kakung sanalika. Oh manten wedok matane picek tenan. Piye ta? Piye? Mau diantem raiku, mosok latu-latuku disewaduk lho. Lah kan midak endok ta, Mas? Ndok-ndok iki ngono kacang. Ndok pitik lho maksude. Sida apa ora? Sida apa ora kowe? Sida. Wis sing Kodhok ngorek. MC kok imbat omongan. MC larang kowe. Sik Mas, sik. Ngene. Kodhok ngorek. Sak sampunipun temanten sarimbit arsa kodhok ngorek. Temanten arsa dipun suwuk kalian para pujangga. Nek tak suwuke. Bismillah. Muga anggenipun gebur samadyaning bebrayan agung tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti. Temanten sarimbit arsa tumuju wonten ing sasana kodhok ngorek. Temanten putri badhe nyuntikaken temanten kakung wonten ing puskesmas. Langsung awake dhewe sungkemne wong tuwa. Oh sungkem, aku dadi bapak ibu. Kene Bi. Heeh. Ngapunten Pak niki. Ya, heeh. Arsa nyuwun idi berkah pangestu sumungkem wonten ngersanipun Rama dalasane keng Ibu Ladala iki lho. Kowe iki wong apa alien? Aku murid parkir apa cek ketok nggih kacamata. Bocah rupa. Ini sungkem gane Pak Mboke. Temanten arsa sumungkem wonten ngersanipun. Ya ampun keri. Iki apa iki? Sungkem wonten ngersanipun Rama dalasane keng Ibu temanten kakung dapal pindhane boyo mangap. Kok gila aku suwe sumungkem. Mbok, Iya, Le. aku lebokno neh. Ora sedeng. Pateku donga aku lebokne ning atimu. Aku dongakno ya, Mbok. Iya, Le. Muga-muga aku bebrayan karo kowe. Iya, Le. Dongakno Pak Endang mati, Mbok yo. Lah kok ngono? Kok tak rabi dhewe. Dosa. Iya, Cok. Ibu cimat pepundhen kula Kang Putra nyuwun tampi pangestu Ibu. Iya, Nduk. Tak pangestoni ya, Nduk, lek mau make ndang bubar. Ndang bubar iki lho. Ya kudu sing sabar ngadepi bojomu ya, Nduk. Sing sabar. Bojomu kaya rada kasar. Manut karo bojone. Manut karo bojo ya, Nduk. Aja pisan-pisan kowe wani karo Aja bojomu. pisan-pisan kowe wani karo bojomu. Awak dhewe kaya wedhus malahan. Kene. Bapak, Matane picek. Iki lho, wis ya wis. sing alon. Pak, aku jalan pakai sing akeh. Muga-muga aku dadi lembang lupa iki, muga-muga sampe ndongane aku apa dadi penyataan. Apane? Budek Pak. Ora jelas leh Aku ngomong. njaluk pangestumu Pak yo. Muga-muga aku anggone rapi karo garwaku iki wis akhire kudu kali opo to Pak. Apane? Apa? Goblok kok dadi wong tuwa kok. Ambekane entek. Ngomongmu ora jelas lho apa? Pak, aku njaluk donga pangestu. Muga-muga aku karo punjung anggone mubet wonten bebayan aku. Muga-muga cacat pilarang bakas pas lair paten opo to muga aku Gusti dewe wong tuwa aja kanthi cacat. Iya le. Donga pangestu ku banyu milih marang jeneng sira. Wak dongakne muga-muga keluargamu dadi keluarga sing becik lan dadi rumah tangga sing bener ya
le ya. Muga-muga rumah tanggamu dadi rumah tangga sing becik lan bener. Mas. Pak, anake ngopo, Pak? Omong bojomu stroke ya. Iki Amin. saiki lagi kacis kan. Heeh. Anu, nek bayar sendro. Wah, edan. Iki mesti arep digandrung iki. Kodok. Gandrung. Rukun Islam Alah. Jare gandrung kok ngono. Gandrung kok malah. sinebut pahlawan. Abahmu lho. Alah kaya nompo ora melok ngetokne ae kok cerewet. Mbok menenge aku sing tenaga ngetokne ra piye-piye kok kaya nompo Kowe kok. lagi sewengi aku sing bendino awar lho. Kudeng kang isor kaya kok cerewet. Widodari ngokke lek nek kancane ngentut terus ado gembreneng. Ah. Lek nompo. Agawe lining Branto. Raden Wiratmoyo. Lah. Lho pantong. Branto. Diajeng Nggih, Kak buju. timbalan dawuh Kang Mas. Weh. Tekaku ning taman kanak-kanak ini. Taman Sari. Taman Sari kene aku pengen ambung. Aku tresno kowe diajeng Dadi sapa kowe? lho Werkudara. Werkudara gundul lho ya nganggo iki lho dienggo ikine Werkudara. Nah. Nah. Nggawe kacamata Werkudarane. Putra. Lah iki ne urung iki lho. Werkudara ora. Sira. Wong edan iki lho sing dienggo. Kok iso. Ayo. Lah. Ora aku ora seneng. Yo. Duk prang. Duk. Lek munyeleh iki lho. Ora pas iki lho rada lah kene lho. Nah. Mosok kok Dok prangkung bojone kok. Sik Mas. Nggih. Werkudara ki lek ngangge klambi ora apik. ya enggak no. Kudu Legan, lega. Werkudara kok. Werkudara. Ora enak kok kaya wayang lorek. Penek wayang. Entek lek Werkudara ki. Nah. Koyo koyo Arjuna, Pak. Oh. Arjuna. Arjuna yo enek nganggo klambi iki ra enek. Angel. Koyo tukang Grab, Pak. Hah? Werkudara iki Werkudarane. Anu Mas, prae ku diselontek ngene kok. Iki kan ya Werkudara lho kok Tambahi ora ku? iya ya tambahi. Tambahi jotos. Putra mentok iki kenan. Kanjeng Sira. Lho lah sak nek klambine iki Mas. Werkudara nggae kaos. Pak, masuk angin Pak aku, Pak. Ora. Totalitas. Total. Aku masuk angin. Pak, aku masuk angin. Astagfirullahaladzim. Lekeke ulune kaya ngono kuwi. Dinggo ikine. Ngene. Kok iso ngene lho. Ngene lho. Tangane piye? Ulu kurung tak kerik lah aku isin. Ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Totalitas Werkudara ki. Duwowo lho, Mas. Jaman kuno iku enek silet. Ngene lho. Kok kaya durna lho ngono kuwi. Ha ngene. Piye? Kukune piye? Kukune. Ngene Werkudara. Hei. Diajeng Apa? ayo ngene. Alah. Rene. Kukune gawe apa ngono lho? Oh, ya angel ram Werkudara. Ki. Nah, wis kuwi ya kukune. Oh. Sik kuwalik. Abange ning ngarep. Lho. Wah. Kurang gede, suarane kurang gede. Gede. Adem. Rimbi. Manuto Arimbi. Manuto Arimbi.
Kene Arimbi. Ayo. Ayo. Ayo apa? Rekutur. Oh, karo terus nih. Wah, Arimbi. Manuto karo aku dajeng. Ora enak Arindo diperkosa lho. Wis, kene lho. Arimbi ki kudu manut ceritane sing kedanan ki Arimbi. Arimbi sing kedanan. Nah. Sampean sing kedanan, Mbak. Wis ora apa-apa. Heeh, seneng totoe. Ayo, B. Wah, sesuk aku kerok aneh. Tenang, ora apa-apa. Wis to rasa gila, wis to Pertama gila. Gila ki sik awitan kok suwi-suwi ndak enek gila. Ah. Wis suwe nggon kula lono. Oh, capeng. Capengan. Oh, naleni apa kuwi? Oh. Gatel lho, Pak. Ora capeng iso kira capeng sing gagah. Golek isi podang Kok iso tekan podang kuning to Sriuning. Sriuning kok goleki podang iki meng. Sriuning. Ora apa-apa. Diajak palung pakil tiyu-tiyu. Kuwi Gatot Kaca dudu Werkudara. Wis kowe, Nduk. Ibu Ibu bunga. Karo nyedak ibu bunga. Kuwi karo nyekel dodone. tekel dodone. Ibu. Ora apa-apa mandakan wae. Tiku. Karo kringete didilat, Nduk. Enak legi. Nyanding bisa tambah. Blonjo. Yo alah Mas, kok keringatmu seperti ini loh Mas. Ora apa-apa, aku iku sayang karo Sayang jenenge wong sayang. Golek duit yo ojo sampe koyo Sayang lho, jenenge wong sayang kok tenan kok. Iki lho sirahe barang ya akeh kringete lho. Sirahe barang lho, Mbak. Dicopot. Lah. Kuwi lho. Alah lek golek duit kok sampe koyo ngene. Kantek kaya ngono lho kok iso. tak kepruk gitar pisan to, Fir. Sirahe ulang dijendal-jendul lho. Ngelapi keringet kuwi lho, ngelapi keringet. Seorang istri yang perhatian sama suaminya ya seperti itu. Ya ora tak lapang dhewe, nih. Enggak, aku ki sayang sama kamu. Semena-mena. Kuwi jenenge apa, Bek? Ki mang jenenge? Apa anu Mustaqim. Mustaka. Mas. Allah, Mas. Wong kok Iki saking senenge senenge. Werkudara karo Arimbi. Nggih, Pak. Janjine. Kok malah kene tinggi kosot. Lah wong kok ora bendino ya, Pak. Saking senenge pripun, Pak? Nembang podang kuning. Yo. Brodote ucul. Iya, Ndek. Esok. Sik. Akustikan. Oh, akustikan. Bantu Lilis. Akustikan ta? Bantu. Mbak Lilis. Bah, akustikan. Wendah. Arek nanti Ben. Kok klambi. Piye? Menang piro? Piye? Kiu ora? Iki anu Palang Abang. Palang Abang ngono. 50% ya. Ya. Apa kuwi? Apa? Kowe di Palang Abang ora? Apa kowe iki? Udu Mas. Wong kok. Iki, Mas. Kok tak tambah Pak, Pak. Nah. Yuk, kaya ngapa? Dadekke akustikan podang kuning. Yo, iki sing nanggap Werkudara saking senenge Linggarwa Dewi Arimbi. Ah, yuk, dados. Esok awan ning omah wis ora kasan. Keluyuran anggolek sing tas. Yang si podang ambudo ati kebanan. Nggih, lagu podang kuning ugem ugi kagem panjenenganipun Mbah No, Mbah Brewok. Ing
ingkang kagungan warung wonten ing kalangan. Mboten kesupen Mbah Lurah, Mbah Fadil wilujeng dalu nggih keparang rawuh wonten dalemipun Bapak Imin Bapak Kadeni. Satu kali lagi binarung gamelan kompet darat tulung agungan. Yo, gamelan kompet. Gonggominan Mas. Niki tembang Pudang Guning digarap nganggo akustikan Mas Yuda. Nggih, wah majune jaman kok sakniki tembang divariasi saged kemawon. Nggih. Kula panjenengan namung nuruti kawontenan. Nggih. Nggih, Pak. Mbah minta kula nyuwun lagu Pamer Bojo. Permintaan Bapak sapa iki? Kalih lagu Cinta Sampai Mati, kalih Mawar Biru, matur nuwun. Assalamualaikum Mbah Dalang, niki permintaan istri kula. Niki saking Kang Mengkugati.
gending gubuk asmara kalih Nyidam Sari. Matur suwun saking Pak Kadeni ya. Nyidam Sari Mas Yuda. Pit ngadekono. Nggih, Pipit. Nah, kaya apa? Nah, Weh. propertine digawa. Propertine. Ah, propertine ya coba dibundut. Pipit serba bisa, gitarane ya apik ya. Apik niki. Niki lek cara Jawa Tengah zaman Swargi ki Entus Suswono ki lek Mbak Indah Laras. Mbak Indah toh. Laras. Nggih, niki Indah itu. Wah, iki properti ini. Nah, Kacane damel niki mau lho kacane Ya. sae. wah. Cantolke nang gelungan. Gawe kuwi. Nah, yo kaya apa lagune ben dicoba dhisik. Nggih. Dites karo Mas Yuda ketoke mlebu apa ndak iki ning Masuk krocong. nek niki. Pinter kok Pipit. Wah, gitar ya pinter. Kaya ora Dites gitare sik, Pit. Dan tes gitar. Mboten saged kok. Niki kembangan namungan. Kencerunge kuwi lho. Lek kembangan ya moh nyawang gitar milih nyawang liyane nek tipung loro mang gitar. Napa niki sing anu? Nyidam Oh, Sari. Nyidam Sari Ah. digarap. Keroncongan. Wah, edan. Ya. Edan. Coba dites suarane coba gathuk apa ora? Nuansane sing bener-bener keroncong Mas Debi. Meladi aku kumbang Nyidam Sari. Bagus. Wah, edan. Nalikane Digoyang. Aduh behel. Mas Andi. Halo Mas Andi ya Mas. Goyang lo Mas iki Mas. Aduh. Diputer. Kanan kiri. Atas bawah. Kanan kiri. Atas bawah. Ayo lo. Iki lo. Antekno. Sampai bawah. Sampai bawah. Iki lo. Ayo ganti. Mbak Punjung. Arong elet. Ulo, arong elet. Ilate metu ilate. Ya. Ngelet yuk, ngelet. Ya. Keter ilate keter. Lala. Ya, ala. Katur Mbah Lurah Kalangan. Tembang gedang luduk Mbak Punjung ke Keparang joget. Nah, Ayo Lis, iki kanggo sapa iki? Mbah Tunggul. Ani langsung dadekke Mas Agus.
kagem Bapa sampan Bapa Paijan ugi Mbah No bengkel ingkang wonten kalangan. Aduh teteh dewe abilepat ngarosan dadi kanggelena bajing lucet guys tanah aduh Taiwan hadir. Mas Mandias Moro. Sembah nuwun. Suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem Mbah Minto Darsono nyuwun lagu Lungiting Asmara. Matur sembah nuwun saking kula Bapak Bambang Sudibyo Reca Barong jual beli mobil bekas. Iki sing nate nimbali awake dhewe.
Geng dalu Pak Minto kula nyuwun gending gubuk asmara. Gending Blitar, Kawentar, sesarengan Pak Giman. Sekalian sound system Jamu Jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem Ki Minto Darsono ing sasana pakliran. Nyuwun tetembangan setunggal sarung jagung Jumbangan kaping kalih Blitar Banyuwangi. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya kanca-kanca saking Blitar Selatan ingkang sami mirsani sugeng midhangetaken mugi ndadosaken sukurana ing panggalih. Matur sembah nuwun saking kula Bapak Santo Plosoarang Blitar. Wah, iki sarung jagung Mas Yuda kang wis diaturke pundutan sangka Bapak Santo Plosoarang Mbah Blitar. Santo menika Plosoarang Mbah Santo. Pancen awake dhewe iki lek manut karo kahanan to Mas. Nggih. Dadi le mayang ki mung mligi wayangan ngono ndak kira ya ora bakal tinampa dening warga masyarakat. Mboten enten sing mirsani. Ki pundhut Jaman kelakone ya. Nah, Pundutan sangka panjenengane ingkang mengku gati. nggih. Gubuk asmara. Sip, monggo diaturne, Pak. Iki sing nyarirani Mbak Lilis karo Mbak Punjung, sing bawa panjenengane Mas Yuda. Oke. Wah, coba. Nyingkar nyingkur. Wah, ya ngelawak, ya wiraswara, Wiraswara, ya Pak. pemain ketoprak, Pemain ya ketoprak. ndaki. Oke, Pak. Komplit, Pak. Komplit. Wiwi tane nyingkar nyingkur. Arep kepiye wae Mas Yuda ki wiraswarane ki Joko Klentheng Ngawi. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Lingsem yen ke mutan lelampahan kang kawuri Ngawi ki ya ana dalang apik. Sih sugeng nggih Mas. Sinten? Celak panjenengan nika. Mas Tukul Pak Tukul nggih. Pak Yono Tukul Pak pun Yono kapundhut Pak 2014 Oh, nggih. Wah, mayange apik banget. mayang apik banter dadu ya pinter Nggih. Wetawan lurah ya turut dinti Aduh. tresna tulus nadyan neng gubuk as mara Tur kono ki ya ana dagelan. mang gampang Mang nika Pak Gambreng barang Pak nika. Gambreng anu kan Nggih. paleke sampean ngene ya Oh, riyen nggih. nggih sampean nate rabi angsal pelem to Pak malah ngawi nggih riyen nggih saderenge karo Bu Srini nggih to Iya. apal aku mbiyen Apal. kami toy nom-nomane ya blidisan ngene beling Sampai tekan Ngawi kan, Pak? iya oh tekan saiki to Pak Enek bocah-cah yo ngono. Ora aku bianan kok Pak bianan. lah pun Pak Yo, kaya ngapa, Nduk? Aturno, kaya ngapa? Mas Yuda menawi Nggih. badhe keparang matur ingkang mengku gati kula sumanggaken. Mugi-mugi kawilujengan katentreman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira dumateng keluarga ageng Bapa Kadeni Sarimbit Ibu Titi Kristiani. mandhapipun dumateng temanten Sarimbit mugi tansah winantu ing kabahagiaan pikantuk ridane pangeran dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah Amin. sinaketing bagya mulya tinebih ing suker sakit binucal ing sial dangkal pikantuk rejeki halal atut runtut rerentengan renggang gula kumebyur pulut kaken-kaken ninen-ninen langgeng anggenipun bebrayan Amin. Barokah sing nanggap, barokah sing ditanggap, Amin. barokah kagem sedaya pamirsa wonten dalu punika, Pak. Iya. Pun cekap. Sampun. Koko sing tupak melun. Ngeningken tias sang pagi.